Bulan nuwun, Mbok Narsiwun. Mangga. Nah, jen, abane bungah banget niki. Nggih, alhamdulillah niki sawah panen. Ah. Mun panen malih niki dadi kula ngrumat pantun niki dipaneni, alhamdulillah tembaring berkah sang Gusti Allah niki. Niku pantune jenis napa? Niku 32. 32. Nggih. Kayong main banget nggih kahanane. Alhamdulillah niki diparingi subur. Winginane mimiti nggih. Nggih. Nika sing panen ping sepindah. Pindah. Niki sing ping kali. Kali niku mangke ping 3 niku ler mandi. Oh, garap pinten nggih niki? Kanggen. Alhamdulillah rabbil alamin. Yuswane pun pinten jenengan? Taun 50 nggih, mase pun kertos lah. Oh lah ya 70 punjul nggih. Nggih, tapi alhamdulillah teh cepet datang sabin. Nggih. Niki kayong sing nyambut gawe kok langkah wong nom nggih seniki. Nah, seniki pada boten purun kok. Sebabe napa niku? Sampeyan pada boten purun panas, boten purun sing kesel. Lah padahal nggih berkah banget urip nang nang sawah. Nggih. Kula seneng muga dinten kenging padang semulan kan seniki kula. Alhamdulillah. Niki jenengan abane wau pun nyangking anu unjukan kiriman nika mungkin katun ngaso dar kepringet dar kan eca kali sop kali sambel alah main sangat niku sope sop napa niku sop perni niku kan dikoko kali sambel niku semangat panas-panas kali sambel dan niku kula kesuwun sangat wingi diparingi gorengan cimplung dah. Bojo kula teng omah seneng banget kan dine sapa sih, Mbah? Diparingi nang Mbok Narsiwun dah. Budine nika budi napa, Moyong? Ya budi ketan nika wis Mas, malah teks nika sing mempur-mempur mboten tek. Goreng wong mat anu kan mempuyukan sih dados nika tesi, teng utang. Geng-geng alhamdulillah nggih. Ngomong tandurane pirang-pirang ya. Dah, jan luar biasa. Lah nika kakine teng budi kaki Suhadi. Ayo mangga mereka teng anu tek tiliki. Alhamdulillah. Ya, do bisoli pirangkan diki ya. Ya. Yo. Ya, dan bunga. Bunga. Wah. Mbak Suhadi, nah, panen ya. Yo, dan alhamdulillah bunga nggih. Ya alhamdulillah. Ya. Ya sedulur pada berkah uripe niki. Alhamdulillah. Oh, nggih, boleh madai. Dan ah. Nika, oh, dan main ya. Ya. Ya, alhamdulillah. Oh. Yo, lah, alhamdulillah, ya. Yo. Alhamdulillah. Dan senang nih, bunga. Yo. Ya, moga-moga berkah ya, Mbah. Alhamdulillah, moga berkah. Ya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah, sedulur. Niki kawontenan wonten Sabin Desa Pangebatan Kecamatan Karanglewas ngenjang kali dinten malim pun puasa niki alhamdulillah kenanggo sango puasa nggih Mbah niki dina minggu niki esih mulai napa panen nah nggih alhamdulillah yurobin alamin berkah-berkah uripe sing berkah. Kesuwun Mbok Nar. Yeah. Mangke kula melu medang bareng di aman-aman nggih. Alhamdulillah. Kula seneng mati terus bareng sami kali Jakarta. Ah nggih nikmati urip bebrayan agung dadi wong tani. Ya, assalamualaikum, Mbah.